kaya winayu
Waduh, iki hawaku ora kaya hawa biasane iki. Panas ora karuan iki. Jan-jane ana apa to ya? Waduh. Walah. Siapa boleh kowe? Sehingga panas oleh negaraku. Ayo, mungsamu tutu sapa-sapa. Iki kuat sampe gede. Lagi ampun kowe banget acur tutu walang-walang kowe. Ayo. Ayo. Iya. Oh, aduh. Wah, ora kong gurih. Siji, loro, telu. Iya! Waduh! Tahu dia aku! Waduh! Waduh! Carane wani jajal karo ati kowe. Endi ngono jelas. Iki ya Allah. Tiba kowe. Apa gulumu? Bawa kapotel karo iki. Apa gulumu? Ayo. Ora momoi, ongguri, pisan gas. Iya, waduh, ngaku kamu. Papan tuh nunggu gue menungso. Ya iki oleh maning gue papan tuh nunggu tak oleh gue. Namo Sang Hyang Adi Buddha, Namo Arogatu, Namo Apagatu, Amitabha. Loh. Pisan wani ganggu gawe pun Kang Mas lagi mempen semedi meminta karo pangwasaning Gusti. Ya gene kowe wani jugarake marang pun Kang Mas ya. Dados ingkang lajeng menapa ingkang tinggal banyu menapa ingkang tinggal sesakaken kok tansah semedi. Menika leres Kang Mas. Estunipun tuwuh ageng tandha pitaken wonten saklebetipun manah. Saben dinten Kang Mas Toh Jaya menika tansah minggah wonten ing sanggaring pamujan.
meminta marang kanugrahaning Gusti. Estunipun menapa ingkang panjenengan suwun Kang Mas? Ndadekake tandha pitakon sajroning atimu. Yen topon Kang Mas banting raga besot jiwa meminta karo panguwasane Gusti Kang Agarjat. Ya mung tenane anggoning Kang Mas nindakake mempun semedi rasa keronto-ronto sajroning atinipun Kang Mas. Mowadi ing negara Singosari. Dados anggen panjenengan tansah banting raga minggah wonten ing sanggaring pamujan meminta marang kanugrahaning Gusti mung kranten panjenengan menika ngingeti dhateng lelampahan wonten ing Singosari. Pancen kuwi bener Yai. Kang Mas, menawi saya lekas panjenengan menika kepengin mangertosi dhateng lembaran sejarah ingkang sampun menggawe saking pawawas kula sarta panemu kula wonten ing jagat Singosari menika wonten satunggaling priya utawi pawongan ingkang langkung kono ngenani sejarah ingkang sampun kalampah. Yai, pun Kang Mas kepengin buka sejarah perkara sedane pun Kanjeng Rama Sri Rangga Rajasa Batara Hamara Miyo Kenar. Yen to Sri Rama matur ana salah sawijining pawongan kang ngerti mowadi ing negara Singasari ngenani Kanjeng Rama Sri Rangga Rajasa Batara Hamara njur sapa Yai? Walutru. Sapa Walutru? Yai. Apa kena hukum? Walutru kae mung sak Demak. Iki negara Singasari kang gedhe. Apa Walutru ngerteni? Awit menapa? Panjenengan ngolang kadang kula tesih alit ingkang neliti ingkang kula pentah menika namung palu. Menika leres Kang Mas Tojoyo. Prasasat sakleker gendhongipun Praja Singosari ngenani babagan sejarah ingkang sampun kawuh. Walutru menika ingkang langkung prana. Lha saking menika menawi saya Kang Mas Tojoyo menika badhe buka dhateng lembar sejarah ingkang sampun kawuh. Mboten wonten alanipun menawi Kang Mas Tojoyo nyuwun dawuh dhateng Demang Walutru sinten ngertos ing panganipun saged tinar buka lan ingkang nggone sarata bloko menapa wontenipun Kang Mas Tojoyo Kanggo ngantepke atimu buktekake yen kono Walutru enggal swante ing papan kene. monggo Kang Mas. Resmi kramosan Ratos Santai yang kiri kastoba Sadho katibalan jeng Pangeran Tojoyo. Ora sandadak adoh anggonmu ngadhep ana ing panjenengan cedhak kene wae. Mangkene kualat dos pundi? Ora. Sing dawuh Tojoyo ora bakal kualat. Boten napa-napa. Ora apa-apa wae. Kejawi nek ngoten. sing dawuh Kang Mas Tojoyo ora bakal Oh, kualat. cedhak lawan Tojoyo. Kejawi menawi sampun wonten lilah panjenengan jeng Pangeran. Yo, walu Inggih. mapan ana ing negara Singosari udakara wis ana pirang taun. Sampun wonten 150 taun. Lho, sembrono Sampai 50 taun. Ora 50 taun. Kula swidak. Ah, Lah sing 90 bapak kula. Teruske. Ya ora apa-apa.
pancen aku seneng nek kowe sing nambi Gojek gawe bungaing atiku. Urip sepisan teng donya niku aja dipikir berat-berat. Lho. Ya. Sing penting seneng ngoten lho. Kaya ngono. Ya. Ngerti. Kowe ndak timbali ngadep ana ing sanggar pamujan kene. Ngerti apa karepe apa? Dereng. Lu ngerti? Dereng. Aku pengen dawuh lawanku. Miturut ature kadang-kadangku kabeh. Yen to kowe ngerti sejarah wiwitan hingga pungkasan ing negara Singosari. Boten namung ngertos. Kula niku ngelothok kaya acik. Tenang. Sejarah ngadeke Singosari. Nek ngono ngerti. Alah, pol kula niku. Ayo nek ngono iki bakal kasebar. Wong perkara ngadeke Singosari niku ampun trima kok ngelothok kok apa. Niku pun kula catet, kula kliping. Kaya ngono. Angger lali kula buka. Yen ngono kowe ngerti wawadi sedane Kanjeng Rama Sri Rangga Rajasa Bathara Hamorwi Kenaro. Sedane Prabu Kenaro. Iya. Mboten. Mau sering ngerti. Nek perkara niku kula tempo lho, mboten. Halo. Mergo niki wewadinipun negari cara tembunge rahasia negara, mboten. Kula tak anu mawon ah. Arep. Dak, Mboten aksal Dara. gak ngerti. Amonge jenengan nesu. Aku ora bakal duka. Kula wedi Dara perkara niku. Yen to kowe gelem buka lelembaring sejarah Kanjeng Rama Sri Rangga Rajasa Bathara Hamorwi Bumi urip atimu mulya lan rekasamu toh jaya sing bakal tanggung jawab. Nesu, Ya, panjenengan tanggung jawab. tanggung jawab. Jenengan nggih tanggung jawab. Tanggung jawab sak kuwi. Kejawi nek ngoten. Dadi urip kula niku aman. Umpama diancam, kula wonten dekengane. Toh jaya. Ya ngoten nggih. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Nek Pangeran Tajaya nyuwun priksa sejarah wonten ing Singosari dumawah perangan sedanipun Sang Prabu Kenaro. Pancen bener. Perangan wae. Niki gampil mawon. Pathokane pun cetha pun nyata. Kok kowe ngandhake gampang, Lho, kamu iya. mampu minta karo panguwasane Gusti ning ora entuk wing siting dina. Boten bakal entuk wisi ing Jawata. Kok ngandhake gampang. Lho mergo niki sejarah nyata. Pathokan kula boten ngawur. Patokan. Pathokan kula niku Kitab Negara Kertagama kalih Kitab Sutasoma. Ya ngono. Lho. Nek kowe ndek patokan Kertagama lan Sutasoma, Nggih. geberke perkara iki atiku ben seneng. Negara Kertagama Kitab Sutasoma dalam rangka buku pemugaran Persada Majapahit. Para raton. Lho. Ya, Singosari niku adeke taun 1222 Masehi. Ya. Kita sing dadi ratu sinten? Sang Prabu Kenaro. Namung gangsal taun dumugi taun 1227. 5 tahun umure Kanjeng Gelar Sang Prabu Kenaro Sri Rangga Rajasa Bathara Sang Amurwa Bumi. Kita Ya, Singosari ngadeg niku saderenge rak wonten sing dadi tunggal metung niku tumapel. Lho.
tumapel lengser Singosari ngadeg. Rama dalem Sang Prabu Kenarok niku gadah garwa kalih. Nggih. Garwane niku sing setunggal naminipun Ken Dedes. Sinten Ken Dedes? Sopo Ken Dedes? Ken Dedes niku anake Mpu Purwa. Lho, bunga desa saking Ponowijen. Wong sing paling ayu. Kembang desa Kaya ngono. Ponowijen. Ken Dedes. Lah Ken Umang niku sinten? Sopo Ken Umang? Ken Umang niku anake Danyang Loh Gawe. Sinten Danyang Loh Gawe? Niku gurune Kenarok. Prabu Kenarok garwa Ken Dedes niku nurunake putra sekawan. Sopo wae? Kenarok kalih Ken Dedes gadah putra papat. Sepisan Prabu Anusapati saniki ratu teng Singosari. Mas Anusapati. Angka kalih Pangeran Guning Bayan. Sing angka teng 3 nika Pangeran Panji Saprang. Sing angka sekawan niku wedok. Naminipun Dewi Rambi. Papat. Lanang wedok. Nggih ta? Kalih Ken Dedes. Nggih. Nek kalih Ibu Ken Umang, Kaya mau? Ibu dalem Ya. niku gadah putra nggih sami papat. Panjenengan Pangeran Tohjaya. Kanjeng Pangeran Sudatu alias Tohpati. Nah. Kanjeng Pangeran Wregala. Nggih ta? Alias Budidaya. Iki sing nomor sekawan wedok Dewi Rimbu. Nggih ta? Dadi nek panjenengan kalih Jeng Pangeran Pangeran Anusapati. Nggih ta? Iku wong liya Braya. Nek panjenengan kalih Pangeran Maesa wong Ateleng. Niku jenenge dulur tunggal susu. Dulur kandung. Nggih ta? Merga tunggal bapak dhewe ibu dulur kandung. Sing perkara iki. Nggih. Perkara aku kelawan Kang Mas Prabu Anusapati. Wong liya Braya. Wong liya Nggih lho. Jenengan niku putrane Prabu Kenarok, patutan kalih Ken Dedes Ken Umang. Ya. Beda nek Anusapati. Anusapati niku putrane Tunggul Ametung kalih Ken Dedes nek kalih sampean niku wong liya Braya. Ayo. Bang Cinde, Bang Ciladan. Cocok leres. Yen Tohjaya makan ing kasatriyan, Nggih. ning Kang Mas Prabu Anusapati kang ngemudi negara Singosari. Nggih dipun bancilate dibanciti. Sampun dibancilate. Sak bajute walu. Salajengipun panjenengan nyuwun priksa. Sang Prabu Kenarok kok seda. Esunipun sedane niku boten seda dipundhut sing kuwasa. Ning sedane Rama dalem disedani dhateng asanes. Nek ngono dikrenah wong liya kang dene wani tumindak nyedani Kanjeng Rama Kenarok. Cocok. Sopo tuh? Amun nesu lho. Aku ora nesu. Mengke amun nesu. Ora. Nek mun ngerti amun nesu dipepermanahe. Ya. Sing nyedani Rama dalem Prabu Kenarok niku Jaka Pengalasan. Kok pengalasan? Alias Demang Batil. Pengalasan Demang Batil. Saiki makane ning ndi Demang Batil? Demang Batil niku mboten wonten mon mati. Lah sampeyan tak ngerti sinten Demang Batil? Sopo Demang Batil? Lah Demang Batil niku lak kakang kula. Demang Batil sedulurmu Sedulur kula.
Bathil niku kakang kula. Ya. Ning saniki pun pejah. Lah Demang Bathil wani mateni Prabu Kenarok. Niku wonten sing perintah. Ono sing perintah. Ora karepe dhewe. Mboten karepe dhewe ah. Sampeyan niku Sing perintah ora kowe. sing perintah mboten kelan apa kula. Kula malah mboten mudeng. Sing perintah sapa? Nek nggih ampun nesu. Nek kula didoke, kula jelaske, kula jujur ampun nesu nggih. Ya. Nggih ditata nggih. Ya. Sing perintah Kakang Demang Bathil mateni Kenarok niku mboten wonten kaliye Sang Prabu Anusapati piyambak. Mas Anusapati. Kang Mas Prabu Anusapati sing nyedani Kanjeng Rama Kenarok. Loh, ampun. Alah ya kebangetan panitiane jaluk lakon iki ya. Kalau nyelake panitia terus kowe. Kowe ngiyas. Boten. Aku kepengin ketemu Jen padha Jen karo Kang Mas Prabu Anusapati. Boten. Kula boten nias lan panjenengan. Nek kowe ora ngasih aja cegat. Boten. Aja kok modeli. Aja kok modeli. Aja kok modeli. Ade. Wis. Alah tak cekel ya. Ya. Nuwun sewu boten ateges kula niku nias. Sing kula aturi priksa. Saniki Sang Prabu Anusapati dijangkung dewane. Awit menapa? Sang Prabu Anusapati dinten menika ketuwuhan pusaka sing ampun. Apa? Kiai Margapati nggih Kiai Gandring Kejawi. Nek panjenengan saged kedunungan Kiai Margapati mijet wae ranti gampil mejahi Sang Prabu Anusapati. Isone duweni Margapati Kiai Gandring. Kedadi Solo. Aku arep nyolong ora itu. Oh ya terus. Panitiane ya. Lalu Nuwun sewu nggih. aku nyedani Kanjeng Rama mbok pambeng. Pengen nyolong pusaka Kiai Gandring mbok pambeng apa karep. Dasar kula matur. Nuwun sewu. Yen menika piyayi pangeran nggih to. Lho kape nyolong. Panjenengan priagung luhur. Ampun panjenengan ingkang nyolong. Nyolong sapa? Mengke nek kadengangan ngisi-ngisini langkung prayogi panjenengan rembagan kalih Ibu Dalem. Gusti Ayu Ken Umang. Kaya ngono. Niki mengke dalane. Ngono. Nggih ha. Loh. Tunggu sing apik. Nggih. Yai. Nama kono ing Taman Sari. Aku njaluk rawuhe Kanjeng Ibu Ken Umang. Wis ngaten wis tak minta. Pangeran Tojo. Rawuh patimbalan kuwi. Lah wis aku jago marang kadang-kadang. Sudatu dalah regula. Ya gini kok ngrawuhi marang pun ibu ana apa nggih? Wonten salah satunggalipun perkawis ingkang badhe kula teraken dumateng ngarsanipun Kanjeng Ibu. Babagan apa coba? Perkawis sedanipun Kanjeng Rama Ken Arok. Sedane Rama. Kalos Nggih. Yen to sedane ramamu ya sudarmamu sing ukir marang jiwa ragamu. Ya to, iku dipundhut Gusti Kang Angkan Rujak. Goro Kanjeng Ibu Kenamang Goro menawi tasih alit kula saged dipun goro ning kula pun ngerti lembarane sejarah teng negara Singasari. Ngerti? Astunipun
aslinipun. Sam, dur aku seneng yen Ponto luwih becik panjenengan Malaka kemawon mesake dengan putra Den Ayu. Nggih, kula nggih. ih ya apa? Maksane padake sepadiamu ngono apa piye? Hah? Lah apa wae. Upama kowe kepengin demok karo Kanjeng Ibu kan Mang demoken kabeh. Ora apa. Ger, Tojo ya. Aku kuwi ibumu. Sapa to walutru mung gedibal. Nah. Mung buruh, mung abdi. Nanging walu pun gawe seneng ati kula buka sejarah Singasari. Dadi Bang bener gadah bapak nek anak dinuwile bapak. Pun ala-ala nek kula duwe bapak ngaten iki seneng. Iya, Ger. Ala-ala nek kula duwe bapak ngaten iki seneng. Kula niku mboten elek. Kalau dikum banyu anget ya rada kerja. Niki nek duwe garwa duwe bapak ngaten iki saged dimanfaatke. Iso, Ger. Gua boleh. Nggo medeni wong mes. Pas lagi medeni wong kuwi. Kanjeng Ibu. Wis mojok ning kono kowe. Langkung prayogi Malaka kemawon. Ingkang putra sampun muntah. Menang. Ora ora menang. Ger. Dawuh kula. Tojo ya. Pancen ora kleru ature walutru lawan siram. Yen to Simarjaya Sudarmamu, ya Kang Mas Prabu Denaro, ora liya ya mung Angger Prabu Anusapati, Nger. Kanjeng Ibu. Nanging wong mergo kae isih kadang jur kepiye meneh, Jur? Mboten iki. Menawi sampun cetha lan gamblang sedanipun Kanjeng Rama Prabu Kenaro dipun sedani Kang Mas Anusapati. Anak lanang kudu malesake mateni Anusapati. Cocok. Tojo ya. Yen to kemusuhan kelawan Prabu Anusapati, monggo kuliya mesti kowe kalah, Nger. Kula mangertos. Kang Mas Prabu Anusapati piyambakipun sekti Mahambara Bener. amarga kedurungan pusaka Margapati. Menawi putresna dumateng Kepiye, Nger Tojo? kula nuwun kanthi sanget. Cidranen pusaka Margapati Ibu nyidra pusaka. matur ingkang kados ngaten ampun kepatangan dumateng. Kula wani ngeten iki sing kongkon nggih iki. Apa kok cocok? Duracara lan weweka kedadipun dinar. Cara tembung menterenge politik. Nek boten ginake politik, gegayuhan boten badhe kasembadan. Lho, andum damel panjenengan manjing dusta wonten ing Plangkan Singosari. Kanjeng Pangeran Tohjaya panggih lan Sang Prabu Anusapati. Karmanipun menapa? Nah, menawi karmanipun aben sawung, kersanipun miyos saking kedaton, mengke dijak aben sawung menawi pusaka sampun wonten astanipun ing ibu, gampil mejahi Sang Prabu Anusapati. Lah kangge ngalihake kawigatosan. Lah piye? Kadang dalem sekalian nggih diparingi pakaryan. Pakaryan opo? Pakaryan opo? Pakaryanipun kedah nggawe geger sak njabinipun kedaton. Gawe geger ana sak jabane kedaton. Wonten sak njabinipun kedah. Jawi. Jawi Njabinipun kedaton. Cocok. Damel pangobaran. kaya ngono. Sing kulino niku Jeng Pangeran Pregala. Niki pun bolak-balik ngobong. Yai, Dewa. Kados pundi Kang? ora sah dadak ndak kembali. Iso maleske sedane Kanjeng Rama Kenaro. Metuwa njaba gawe pangobaran lan kisruhe negara Singosari. Terang trewata dipun Kang Mas Tohjaya. Pramila sawetawis kula nyuwun pamit nindakaken dhateng panganan menika. Pangestri. Kanjeng Ibu. Pangestri jenengan Kanjeng. Pangestri dalem Ibu bakal jumangkah ana ing
jajan